Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing Rebo Pon 17 Desember 2024. Sumangga dinten punika kita nampi jejer ing kandhutan. Para adiyuswa, nalika bayi ing kandhutan ngancik umur tinamtu, saged nampi swanten tinamtu saking jawi. Milanipun kathah tiyang sepuh ingkang kaberek wicanten kalian bayi ingkang kakandhut. Malah kepara wonten ingkang nyetelaken musik klasik amrih bayi ing kandhutan sangsaya ngrembaka ing pemanggih. Menapa ingkang dipun tindakaken punika amrih bayi ing kandhutan gadhahi kepinteran ing bab emosinipun. Nalika Elisabet dipun tuweni dening Maria ngleresaken bab punika, nalika semanten Maria uluk salam dhateng Elisabet, mboten namung Elisabet ingkang suka bingah, nanging bayi ing kandhutanipun ugi ngrunjal kabingahan. Sang jabang bayi ingkang mangke sinebat Yohanes Pembaptis suka bingah mirengaken swantenipun Maria ingkang ugi nembe ngandhut Gusti Yesus. Kinanthi panuntuning Roh Suci, Elisabet mangertosi bilih Maria ngandhut bayi ingkang mirunggan matemah piyambakipun nyebut minangka ibunipun Gusti. Lukas 1 ayat 51, amarga saknyatani bareng uluk salammu tumomo ing kupingku, bayi kandhutanku ngrunjal marga saka senengi. Para adiyuswa, ngrumaosi bayi-bayi ingkang kakandhut saged mangertosi menapa ingkang kelampahan ing sakiwa tengenipun. Milanipun limrah minangka tiyang sepuh lan brayat kedah maringi raos aman. Senajan tasih winates ing kandhutan, kita kaemutaken bayi punika ugi titahipun Gusti ingkang kedah kita jagi. Milanipun kedah kita tresnani. Tiyang sepuh kedah miwiti nuntun bayi punika ing kayekten matemah saged lair dados tiyang ingkang sembodo, ingkang nindakaken kersanipun Gusti. Tumindak ingkang mekaten punika nyagetaken bayi lair dados pribadi ingkang sembodo lan nderek minangka kagunganipun Gusti. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti. Dinten punika paduka paring pepemut bayi ing kandhutan ugi saged ngraosaken menapa ingkang kelampahan ing sakiwa tengenipun. Monggo paduka ingkang berek tiyang sepuh matemah saged ngrimati bayi sae ing kandhutan sae saksamunipun lair. Kawula pasrahaken para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ugi ingkang tansah paring berkah lan pitulung. Mirunggan kalau pasrahaken Bapak Tulus Sutego, wilayah 7 GKJ Magelang ingkang sampun nampeni operasi. Monggo Gusti paduka ingkang reksa lan paring pitulung. Matemah Bapak Tulus Sutego menika saged enggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Kaudinipun sedherek kawula ing GKJ Antp ingkang nembe nandhang sakit lan ing pemulihan, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Mbah Tuminem lan Mbah Jah, kawula pitados paduka ugi badhe ngreksa lan paring berkah. Mirunggan kalau pasrahaken sederek Nena, putranipun Bapak Beni ing wilayah sekawan GKJ Magelang ingkang udasa mangke nembe nandhang sakit ing griya sakit Bandung. Sederek kawula ing GKJ Telepok, kawula pasrahaken Ibu Wirya Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyati, kawula pitados paduka ingkang badhe maringi bagas kesarasan. Sawetawis sederek kawula ing GKJ Pugeran ingkang nembe nandhang sakit, Bapak Winarto, Bapak Minto Taruno, Bapak Bambang Sugiri, Bapak Rakino. Sederek kawula ing GKJ Muntilan ingkang nembe kagubel ing perkawis,
Ibu Wiwi Susilowati kawula pitados paduka ugi ingkang badhe tansah paring kegiatan sawetawis sedherek kawula ing GKJ Klaten, Bapak Joko Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GITJ Trangkil, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Ngatini, Ibu Nani Cahyono. Monggo Gusti paduka ingkang reksa, paduka ingkang paring pitulung, matemas sedherek kawula punika ugi tansah pinaringan bagas kesarasan peparing paduka. Kalau pasrahaken Ibu Wahyuningsih Wakijan wonten ing GKJ Ngablak ingkang wedal sakmangke wonten ing pemulihan. Kawula pasrahaken warga GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto lan Ibu Sumiati. Kawula pasrahaken warga GKJ Magelang, Ibu Ediati Sarmo, Mbak Cilik, Ibu Pratiwi, Bapak Mangku, mekaten ugi Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Edi Mursetyo ing GKJ Kabluk, Bapak Yohanes Kuncoro wonten ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro ing GKJ Wedi. Kawula pasrahaken ing GKJ Krapyak sedherek Setianti, ing GKJ Mijen Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom, ing Banyumanik Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arung Puji, ing GKJ Pamung Utomo Kalinegoro, Bapak Martiono, Bapak Margono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Widardi, sedherek Esti wonten ing Wonocatur. Kawula pasrahaken sedherek kawula wonten ing Semarang Barat, Ibu Lini Sutopo, sedherek kawula wonten ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Resbiarto, Ibu Ratiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suhantini Hadiono, sedherek Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, lan Bapak Ibu Tugiman. Lan kawula pasrahaken ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi, ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Gundang Winangun, Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian, lan ugi kawula pasrahaken para adiyuswa lan sinten kemawon ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka ingkang badhe nyarasaken matemas sedherek kawula menika pikantuk bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga lan pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kangge ngrepekaken kidung. Sumangga.